Sing gede pangapura. Sambo Panci Dalu niku critane ngene lho, Len. Dadi iki ana wong lanang nyenengi wong wedok anake telu. Ditembung karo bojone ora oleh. Terus isone mung rembukan nganggo HP kuwi Sambo Panci Dalu. Paham? Nggih. Lah dene nglangut lah timbang langut begadang ya. Nggih. Begadang ya. Nggih. Ya. Mendah po ya. Thank you.
saking keluarga ageng among tamu.